Mek mobil penak lo tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kowe Sekonyong-konyong kode Halo Cahayu sing aku lembar Lembar bukan dan super Resik tur anti lalai Yang rapat tuk sepina Susah dia Cintaku tuk sekonyong-konyong kode Hari rasa turun dampak aja Udah bensin seliter Mantanku tak setater Tak akhiri Aku taruhan Iwas aku dandan lipit Rambut gulang nanti Ayo gerak Kowe luang bercinta nganti rusak. Sing tak pikir kambang jambu goblok dipangan bulan. Aku sekonyong-konyong kode Udah kekek Lakune krokat loket Sama-sama bayi Jebol aku stop Pokok ngene diutangi duit nek nggih nyawer, Duk. Duk, Dalam kowe diutangi duit nek. dibisik melih kula. Pripun Mas Luduk? Anu nyilih 100 ya, Duk. Boten, ora. Ngene lho, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakili bapak ya sampean. Iya, Ngono lho. Hani, iki Hani. Pertanyaan saking Bapak iki mau. Nah. Izin ya. Sampean bulan iki poso ora? Pak Heru utang. Puasa. Omahe Pak Heru utang mek kluduk. Diamput, diangkreng aku. Kowe gablek. Sampean ra paham. Kula iki ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas, Mas. Pak Heru utang duit aku dengan nyawer. Masun, kula iki ndereke jenengan pirsa to, wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Saiki. Terus tuku hijet. Nah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula iki waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul, Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Iki- Pak Heru, badhe wonten. Bertanya, Ayo coba. Samang Mikmu coba. Pak Heru iki bisik aku nun sewu izin ya. Saman seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka remen Suka sekali ya, senang Amin, ya. amin. Saman poso to? Puasa. Poso, Pak. Barokah. Oh no. Alah malah kaya kontol alun-alun. Terus sembah nuwun. Pak Heru kan daleme di Moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek mawakmu mlakune koyo Mlakune ngono kaya apa, Mas? Iku cara manukno koyo manuk kacer awak. Kok kacer? Iya, kuwi. manuk kacer ki lek isu Lokal apa poci? Lokal apa poci? lokal. Lokal. Dadi sok kalau ki ngocehe banter, lek isu seneng adus, lek wis bab itu si pencilaan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer awak. Kacer. Jajal dok ke mlaku safety. Kowe lek nanda cara manuk uwuk. Manuk ki to iki. Apa to Iki cara manukno wis bedone iki. Apa, Mas Lutut? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh Nggih. kuwi men Wis ora nyawang, ora ora nyawang. nyantengen. Tapi lek obo macet menenge ramum. Stres. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mengkurup tok ngono kuwi. Cara manuk ngono kuwi. Iya. Lek loro ki kenari, Nek iki loro iki. iki labet, Iki kene susi iki. lek iki cah loro ki beda neh iki. Apa, Mas? Iki manuk nun sewu ki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sindi? Pojok dhewe iki. Iya. Perci. Perci iki. Lek iki Elisa. ki cara manuk beda neh. Apa, Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok dadi. Dadi sini mek nelek. Awur wae kok iso. Anu sesene iki, sesene iki. Anu nanda. Kula. Lho, budi men suaramu. Nggih. Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Oh sik to, bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngenten sampean usia berapa? Kula dua. Selesai Jo. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh iki penting wis sembarang iki ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben awak yo ngono kuwi. Yo ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Yo.
Lagune apa? Rondo Kempling, Bapak nyuwun Rondo Kempling. Nggih. Nggih. Pak E ngersaken Rondo Kempling. Ada kempling nggih, Pak? Nggih. Siap, siap. Siap. Ya, ini wis. Langsung dadekke. Ya. Woi, Mas Rudi Garing Oh, nggih, nggih. anu Monggo. badhe membantu. Walah, lho kaya Daryanto lho menurut kuwi. Daryanto sapa ngawur Daryanto ini Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas, langgamu Mas. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Katingaren tindak wae lan numpak taksi. Dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Kelarasan Mas alias kebetulan. Ya. Belanjane kata rada kabetan. Yen murah Awas. nigar-nigar glencengi alekan omah mengke Ya, iya. Nangis ya. Ja. Itu pilawang lekan golek momongan. Niki bojo napa nanda badhe pindahan. Awan-awan dolan kancaning pasar payu. Perawan rondo kangge kuyo rata perke. Iki lho misun gondrong. Itu manggala. Enak aku. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Katingaren tindak wae lan taksi. Dewean apa ora ngerti timbang nganggur kula purun ngancani. Bawa payo, Pak. Tenang ya. Itu pilawang lekan golek momongan. Niki bojo napa nanda badhe pindahan. Awan-awan lunga belanja ning pasar rejo. Lawan rondo kanggeku sing penting lega. Susu melah nadyan rondo dijamin keplek. Krono iki ya acarane acara budaya. Iya. Budaya di bulan Ramadan. Iya.